panjenengan menika lan pit-pitan menika tansah mentulung. Mbok menawi piyambakipun meri sareng kula caket dumateng panjenengan Kembang Jaya. Kakang Dalang Sopoyono. Yai Kembang Jaya, Yai Kembang Jaya. Kakang Dalang Sopoyono. Ora nyono babar pisan ing ngarepku kowe setya tuhu ning samuriku jebul tumindakmu kaya ngono di. Pangapunten saderengipun ngantos kula caket dumateng kusumaning ayu-rayung wulan sedaya kala wau boten jinarakan lembih kemawon kula mempen semadi sak temah wonten rawuhipun kusumaning ayu-rayung wulan sareng caket dumateng kula tratapan ingkang kula raosaken sak temah kula tresna dumateng kusumaning ayu-rayung wulan. Tegese tresna sing kok karepe? Tresna kula niki kepengin sanget sandingan kalih kusumaning ayu-rayung wulan. Nanging Kakang Dalang Sopoyono panjenengan ampun kuatos. Redene panjenengan sampun mangertosi kedadosan menika. Kusumaning ayu-rayung wulan dadi kula wangsulaken dumateng panjenengan kapara kula mboten bacut tresna dumateng kusumaning ayu-rayung wulan. Kakang Dalang Sopoyono. Nuwun pangapunten tumindak lan pangkat kula kados ngaten. Nika boten jinarakan. Kula ugi tresna kaliyan Kembang Jaya. Kapara kula lan Mas Kembang Jaya menika sami andhom katresnan kang kados ngaten. Kula ngrumaos pilih tumindak lan pakarti kula menika lepat. Kamila kula sadhar menawi panjenengan menika badhe midono dhateng kula Kakang. Kula suwun kanthi sanget Kakang Dalang Sopoyono paring pangapura dumateng kula lan kusumaning ayu-rayung wulan. Adi Kembang Jaya, Gusti Putih Rayung Wulan. Si Kakang Dalang. Sak sampun kula mindhakenaken sedaya atur panjenengan lan tembunge Kembang Jaya. Toh menawi ati kalih sampun manunggal kedasan sampun boten saged dipun pisahaken. Lho ing papan mriki Dalang Sopoyono mangestoni katresnan panjenengan. Kakang Dalang Sopoyono. Ya iki Kembang Jaya. Boten lepat anggen kula midhangetaken pangandikanipun panjenengan. Mbok Saestu menika Kakang. panjenengan paringilah ingkang sepados kula sandingan kalian rayung wulan. Kembang Jaya ora kleru pun menapa. Merga apa? Nalika pun Kakang nyolong temanten ana ing Carang Saka. Leres Ing pangajab ora kanggo kapribadenku nanging aku nggih sedya kang luwih mulya. Di saliyane pun Kakang kuwi ndalang wayang, Kakang kuwi uga ndalang marang kahanan. Apa sebabe aku nyolong Putri Rayung Wulan? Mergo aku duwe gegayuhan nyelametke marang turun ing Majapahit ana ing tlatah Jawa sisih lor. nanging nyuwun pangapunten saderengipun. Kepiye di? Lajeng magepokan kula lan rayung wulan napa wonten anggenipun panjenengan ngendika Kakang? Ana sambung lan rapeti. Napa saestu? Merga apa? Yen Cinandra Gusti Putri Rayung Wulan menika kaya dening wadah kencana kang bakal bisa nukulke ratu-ratu ing tanah Jawa ana ing sisih lor. Yen nganti adah kencana iki ora entuk wiji kang bener, bakal nampa
marang dendaning para Jawata. Manut marang panyawang Kudi, wiji kang bakal nukulke ratu ing tanah Jawa sisih lor. Ora ana ya wijining Adi Kembang Jaya. Iki saestu Kakang. Nggih. Apa nate pun Kakang goroh karo kowe? Kakang kuwi prasaja. Apa kang tau capke ing latiku, jumbuh ana ing atiku, merga apa di gedhe tresnaku marang Kembang Jaya. Lan aku bakal nengkarke turun Mojopait. Aja nganti turun Mojopait kuwi musna ya mung marang Kembang Jaya lan Rayung Wulan. Turun Mojopait bakal ngrembaka ana ing tanah Jawa sisih lor. Anggenipun panjenengan bradat dumateng kusumaning Ayu Rayung Wulan. Menika totoane nyawa nanging panjenengan lila lan legawa mbok bilih Rayung Wulan sandingan dumateng kula. Luhur sanget tumindak panjenengan Kakang Dalang Sapanyana. Merga aku duwe gegayuhan lan aku duwe kapitayan. Lamun to titah ing jagat kuwi ora bedaning wayang. Wayang kuwi ana dalange ora liya ya mung Allah Subhanahu wa taala. Nanging napa saged kelampahan kula menika sandingan kalih kusumaning Ayu Rayung Wulan tanpa palilah saking ramanipun kusumaning Ayu Rayung Kala Wulan. resyakan dalam Sapanyana. Oh, piye Kakang? Kula matur suwun sanget menawi kita menika sampun lila legowo. Menawi kula sandingan kalian Kang Mas Kembang Jaya. Nanging sinaosa pedang menika sampun lila malilai kula lan Kang Mas Kembang Jaya. Kados putih kalian Kanjeng Rama. Kamangka ingkang menang paring pangestu menika Kanjeng Rama. Kapara dinten sak menika kula lan panjenengan menika tasih dados turun-turun wonten ing Karawaskolan. Iki ana dalan. Nggonku nyidra marang Gusti Putri, Dalang Sapanyana kuwi saiki dadi buron ulun. Menika lho. Nganti bupati ana ing Karangsaka. Nibake Giri Sayembara. Sok sapa wae sing bisa cilik nyekel gedhe mateni Dalang Sapanyana, syukur-syukur bisa ngundurke marang Putri Rayung Wulan. Yen wanita bakal disedulurke, yen kakung bakal dijuduke. Lah perkara iki aku duwe dolan praktikel. Kang bakal ngundurke lan mupu Giri Sayembara ora ana liya ya Adi Kembang Jaya dhewe. Kakang Dalang Sapanyana. Adi Kembang Jaya kuwi Estunipun panjenengan sagah dados bebanggan kula sowanaken wonten ing Karangsaka. iya Iki saestu Kakang. di kabedhelana dodo ora bakal tak baleni yen to latiku jubuh marang atiku kowe iki tak anggap sedulur ana tetembungan tega larane ora bakal tega marang patine apa ajine mung nyawane Dalang Sapanyana ingkang baku turun ing Mojopait kudu kok tengkarke ana ing Jawa sisih lor. Matur suwun sanget Kakang Dalang Sapanyana. Menawi ing benjangipun kula saged nggayuh kamulyanipun gesang. Sumpah wonten salebetipun manah panjenengan kedah sesaken bukti wibawa kalian kula. Anu iki Kembang Jaya tanpa ana tali iki bandanen tanganipun Kakang teka ing pendopo Karangsaka sowanke Dalang Sapanyana minangka dadi
Duratmaka kang nidra Putri Tarasada. Leripun kula mboten mentala menawi panjenengan dados bebandan. Namung nyawijikake kula lan Rayung Wulan. Napa saestu Kembang Jaya. niki mboten napa-napa. Kakang dalang sapa nyono? Kembang Jaya. Percaya marang panguwasane Gusti Allah. Yen to kodrat wis kinodrat jodho pati lan pesti menungso ora bakal kuwi mbedah kutaning pesti. Ayo wasah kesuwen manteping ati dadi senjataning diri. Sepiro gedene panalongso yen tinampa sejatine mung dadi coba. Pangapunten ingkang kathah saderengipun Kakang. Kula janji Kakang. Menawi sasampunipun panjenengan kasowanaken wonten ing Carang Soko. Saged-sagedipun kula badhe mbudidaya sadyantu dumateng panjenengan ingkang supados panjenengan boten nampi pidana Kakang. Kula ugi janji kekakan Kados kula badhe sadyantu dhateng Kijrung. Kula janji kaliyan Kijrung kula kinten tunggal menika boten badhe mlebet wonten ing penjara. kula percaya marang panjenengan saklo. Monggo kula dhewekan. Monggo Kakang.